tembange maksudnya sing nganggit bawane sing nganggit mongko sapa ngerti ra aja sembrono sing nganggit ngerti ra sapa nganggit sinten Mbah sing nganggit sinten ngertos mboten lho kowe iki kudune ngerti nembangke kok aja mung waton ayo sing nganggit sapa ayo sapa ayo ayo sapa ayo ayo sapa sing nganggit ayo sapa sing nganggit iki ayo lah ngerti apa ora ayo sapa sing nganggit ambuh lah kowe ora ngerti apa meneh aku kalau ngono iki nek lagune anggitane Es Harjono nek ora kleru terus bawane sing gawe aku dhewe ning kabeh-kabeh sinden yo sinden ngendi wis oke sik do nganggo nggih yo bacutke Mbak Agnes ora dolan ning Wiraka iki Mbah Kang anti salarik meneh Mbak Agnes tinamune luar biasa Mbak Agnes iki ketake piyayene cendhek cilik ngono bareng nyuwara wah powere lho tenan ambegane ya dawa banget dawa nggih coba nek saiki dioper nang Mbak Oresa coba mung lali janjine neno anane pijer semaya ya ketang sak larik diselani Mbak Tatin pintar golek alasan pinter golek alah kemayune apa sang wis ora jajal sang ora iso ya Mbak wis iki Mas pon meh ayo terus balik ke nang Agnes terus sing Ya. dhewe bareng ayo Mbak Agnes ya ben roto kari dhewe Oriza Agnes Tatin bareng yo aku wis ora percaya iki mancing arep diseragenke Mbah Waluya kon joget nang ngene iki Neng
Kok kaya wis bubar to iki? Oh, balen yang pertama hari iki mau mah wong loro lho, kowe lho sing ngurung. Oh, aku sing Oh, urung. oh. Ya. Jan-jane kowe nek ngendi? Gelagaku sakjane riyani. Atiku sampun Pak. Sampun dipun piranani Pak Lurah. Nggih, matur sembah nuwun. Ayo Mbak Genti sampean iki ngendika. Wis tak wene wektu dienggo seren. Lah ya aku wis ngomong ket sore mau lho kok dadi. Lah iya. Ning anu iki Mbak Tatin sampean sih mumpung isih jumeneng to. Nggih. Iki mau ana sing bisik-bisik karo aku liwat Mbah Waluya iki mengko ana sing ngersake framen ya kudu dipinangkani. Oh, prahmene napa? Sakmenika napa mangke? Saiki wae mumpung sampean isih fresh-fresh isih jumeneng lho. Pramene ngersake apa, Mbah? Lah mbuh ora ngerti aku. Piye to? Jarene ana sing nyuwun. Lah apa kira ngong monggo lah nemu ya ora ning biayane blas lho ya wis ora. Lho, ning sampean ki warga kene Mbah Harpo ora ana biayane ki ya tetep dipinangkani lho. Ya manut wae nek ngono ayo. Rara Jonggrang ki nak jingga apa? Anu Apa, wae. Mbah? Nek minak jinggo ki kesel lah nganggo pincang barang to. Ya ajar sithik le pinsang. Ora anu wae elu sing jonggrang karo bandeng. Oh, Bandung. Bandung, oh, Bandung Bandung. Bondowoso. Ya, iki tak kentongi sampean dapuk dhewe ning ya dadi pemain dhewe. Kok kaya maling tuh dikentrongi. Enak ketoprak ora ciri khas nganggo apa nganggo ketoprakan nganggo slepek to ora nganggo kentong to ora Keprak. nganggo keprak. Aja kentrongi kaya maling. Tak kepraki terus mlebu slepek Mataraman terus direp sampean dadi pranata carane sisan sing dapuk sisan main. Oh iya. Ora apa-apa. Yo, duduk, duduk, duduk. Dadi MC sik. Duduk, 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 duduk. Nuwun.
para sutresna budaya Jawi sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram sepi budaya Kok sepi ta? rane sing nangkap tur-tar-tur wonten menika badhe ngaturaken lampahan kanthi mawa ira-iran Bandung Kayumyun dene para paraga ing badhe ngayahi kewajiban dalu menika jonggrang katindakaken dening Tatin Titot Bandung pun dening panjenenganipun Bagus Apa? Wayah Rudi Waluyo kanggo Rudi barang. Apik temen aku Waluyo. sugeng amirsani ngantos dumugi jam pibar nuwun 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 Dok, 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 dok. Dok, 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 dok. Dok, dok, dok. jonggring anu jonggrang Rosida wis kleru. jenenge ketoprak anyarang iki sadang Ya aku kan dadi ra semangat nek wis kleru. jonggrang Apa? kabeh prajurit wis padha keplayu malah ana sing padha pralaya kowe mengkari urip ijen jonggrang manuta dadi bojoku Ora sejatine jane kowe sapa kok wani kumalungkung. Kok mara rene? aku Bandung Bondowoso Oh. Iki to sing jenenge Bandung. Kowe sing mateni sedulurku. Iya. Kok kowe wani-wanine rene? Kok wani-wanine bertatap muka dengan saya? Hah? Iya. Kok kowe kok hei, kok wani-wanine rene? Aku- Kok isa-isane rene? Apa kowe iki ora duwe rai? Apa kowe iki ora isen ngono apa piye? Jonggrang Apa? ababmu grang Hah, aku mau bar mangan pete soalnya. Ya ngapura ya. hahaha jonggrang jonggrang aku pancen tak kadang kowe kudu dadi bojoku grang aja ngeden-ngeden Apa? kowe dadi bojone Bandung Bondowoso Bandung Maksudnya? kowe dadi bojoku kepethak anu kepenak wis temanu to Loh, Bandung. apa Aku jek duwe ati. Aku jek duwe rasa. Kowe sing mateni sedulurku kok aku arep dadi bojomu iki ora? aku ya isih duwe rempelo aku duwe usus Terus dan lain-lainnya grang mula manuta dadi bojoku grang kepenak wis to njaluk apa wis to ngaranono tak turuti waton ora njaluk sandrang pangan manuta Nah, terus piye? Ora Gini. sudi. gini Aku ora sudi dadi bojomu Bandung. Kowe Monggo. rupan. gegere wah coba marep para naja grang Ngapa? gegere kaya blabak maoni gini Nggak. Maksudnya kok kayak blabak mau nih arep ngapa? alus alus grang alus jograng kowe nek nesu malah aku saya mempeng lho grang Mempeng apa? Aku ki ora seneng karo kowe. Nek- Aja nyedak-nyedak. aku seneng grang aku seneng Loh, grang seneng ya kono ning aku ora seneng mbok kowe milih wong wadon liya sak liyane jonggrang. benang lawe kloso amoh nek ora kowe aku moh grang kene tanganmu ndi grang Ngapa? tanganmu Iki. kene kowe ndak kleru ngrauk roti kukus kene grang kene grang Aku ora duwe roti kukus apa kae? wes jograng Apa? para penonton tutup sekarang sih srek Ketoprak kok orde dhuwit kok seren ki ora ana. Tatin sekarang ditutup sih srek kayak kuwi dikandani Oh, sutradara aku to ora. Pripun? Oh nggih, niki nak oh ya. Ayo ketoprake sirah dhisik. Niki dari Kordes, Kedung Poh, Jabut, Detabek, nyuwun gendeng gubuk asmara sing nyekar Mbak Tatin. Oh nggih, menika sampun nyawer 1, 2,
telu, papat, 500.000. Oke, Matur terima sembah nuwun. kasih. Didelek kono sik. Iya, dari Kordes. Songgrang. Apa? Duite deleh sithik, Grang. Aku ya ora butuh duit tak andane. Tenan, Songgrang. Apa? Aku wis prasopo yen aku ora kelakon garwa kowe trimo kukut jagatmu. Ya kono kukut to dhewe. Kok kukut jagatmu? Maksudnya? Ora maksudku piye-piye Kok iki. sik tak aku ki mbok ora nyedak-nyedak ngono kuwi ngapa tak? Bokonge kaya sedel tiger. Iki udah sadel tiger. Apa? Bokong Vespa. Kene aja mencereng kaya ngono kuwi. Lah aku mau ya ora seneng karo kowe. Kowe iki kudune nek ya aja ngono kuwi wong wis mateni sedulurku kok arep dadi bojoku ya aku ora sudi ta. Lho pancen Kang Mas kuwi mungsuhku kudu tak pateni. Nek kowe eman-eman Jonggrang ya, eman-eman. Ya aja eman-eman kaya sinden. Iki ngapa to kok ngatung-ngatung iki? Jonggrang. Manuta to, Grang. Aku ki anggere ketemu kowe iki gatel kabeh awakku lho, Grang. Wah, gudiken ngono. Arep dadi bojoku engko menggur nulari penyakitmu. Sapa? Arep ngapa? Gandring. Anu gandrung. Kok dadak digan? Wah, aku mah lho kok digandrung-gandrung. Aja mah ora cacahke kolonjono kowe mah. Kok aja pemaksaan ngono lho. Sapa ora tresno. Bandung aja ngono kuwi ta Bandung. Manut. Manut Grang. Sandiwati Ini kecembar. Rasa rayu Grang, Mbok, kowe kepengin duwe anak piro tak turuti, Grang. wong aku ki mau dadi bojomu kok pengen duwe anak pira? Mergane apa kok kowe ora gelem karo aku, Grang? Lah aku nek dadi bojomu arep anak-anak apa jan? Ora sah anak-anak. Lah, Ora ngopo-ngopo, ora sah anak-anak. lah bapakne kaya ngono pura anake dadi kaya tikus-tikus. Ora apa-apa, pokoke ora sah anak-anak, seneng-seneng tok wae ya. Ya emah, nek emah ki emah tandung aja maksa. Manut rasan pondok. Mbok aja nyedak-nyedak aku ki wedi Bandung tak. Kucing to. Ayo yayi bareng mode. Joget gur kaya walang. Wong kok mlaku we luwes, ngadeg we luwes, lungguh we luwes, mengkurep luwes. Endah nek mluku. Dan nek apa? Mluku. Mluku aku ora tau mluku. Bandung tak kandhani ya Bandung. Aja dikandani ndak kaya mentrot. Piye ta? Aku ki ngene lho Bandung. Jenenge wong tresna kuwi wong loro iki padha senenge. Aku seneng kowe, kowe seneng aku, kuwi iso dadi siji. Lah nek iki wong aku ora tresna lho karo kowe. Telatenono mboko sedhik. Ana paribasan waiten trisen jailen seiken kailen. Apa? Witing tresna jalaran saka kulino. Lah kur mending witing tresna kok weten tresen apa? Netra kota lindri. Netramu kuwi. Ale. Aja meneng.
kowe ngerti pitik. Apa? Pitik kedu ya anggere kesel gek gedebek. Apa adake pitik lho? Iki jane Bandung apa Dayon? Hah? Marek dadi minak jinggo. Dasar putranya Lendra. Sigarane. Nagarane, bangun nagarane. Aja ngono. Ayo Yayi barang Nagarane, ambil injak. Najane, sing duwe bojo. Aku kudu pindah, Dang. manut to kepenak Manuk-manuk piye? kowe urung tau ngrasake kepenak percuma Aku ora wujude wae ketoke wis ora iso. aja meneh kowe ora gila wong aku nek ngilu wae gila Lagi nek kok arep dadi bojoku lho. ya ora apa-apa to Mah, aja mah aku ki sumu doyak terus. mulane manut to men ra tak uyak wong ayu Tahu aku ora seneng kok kon manut lho. kene ora aku iso halus iso kasar kene wong ayu kene Ngene apa? Wong asu ngono. wong ayu Sing dadi jonggrang kasar banget. Lah iki salah ngoyak-oyak terus. ora sah muring-muring Lah sapa wonge? kowe nek ngerti rasane terus ora muring-muring gini wong ayu gini anyep tanganmu wong ayu Aku sumu. Ngapa lho? tak ratake men teguh timbul Wong-wong wedok liyane jonggrang ya pirang-pirang lho. ora aku nek ra kowe ora aku ki seneng aku ki batin-batin karo kowe lho Grang Ngapa? awak kaya ngono kuwi aduh Ngapa ta? nganggo kebaya pantes nganggo jarik pantes nganggo klambi yo pantes Terus? nganggo kaos yo pantes terusno dhewe duran kelapa Sudah, Apa? aku ki lanang Gra. Aja mbok sepelekke Gra. Aku iso kasar lho Gra. Nek ora manut karo aku kowe mengkae urip ijek. Iso tak tugel gulumu Gra. Kok sik Bandung? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa aja Gra? Kowe saguh minangkani? Apa? Gawekna aku bayi cacahe 1000. Saguh? Piro? 1000. Bayi 1000. Udu bayi. Gawekna aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi. Sadurunge gagat rahina kudu dadi. Yo. Apa sing dadi bebananmu tak turuti. Aja ngirani Bandung. Yen ngono mangkat to. Aku ning kene. Ayo ilustrasine. Aku tak mujo Sumadi Semedi Semua hari ini Semua hari ini Para abdi-abdiku kabeh. Iki kok ketoke Bandung arep dadi Dadi santri 1000 Jogra Hitungan nek ora iso ngitung nganggo kalkulator hitung wis 1000 ayo ono 500 hei
Aku durung percaya nen aku durung ngitung dhewe. Hitungan, candi saka Katongan, candi saka Pilang, candi saka Natah, candi saka Ngliparlor. Pokoke kabeh candi do teko kabeh. Hitungan. Aku ngitung saka sisih kono. Sisih kono cacahe 250. Sithik men ana semono. Mbok kok sing akeh men cepet. Sing kene cacahe 600. Hah, wis 850. Sing kene cacahe 50. 900. Hah? Piro? 850 ki 900. Wong 850 tambah 50 piro? 900. Oh iya. Terus sing sisih kono 10 lho Bandung. Ijik kurang siji Bandung. Maka sing cilik ki opo? Heh? Apa kayak candi? Oh, kayak cuwilan candi yo. Bandung. Ming kurang siji lho, Grang. Ateges kowe ora iso dadi bojoku. Nyatane candi kuwi ra ono 1000 cacahe ming 999. Ming kurang Kowe siji. durung dadi bojoku, kowe ora iso dadi bojoku. Jaluk. Harga iki candi ora genep 1000. Jaluk genep 1000. Hah? Ora trimo ming 999. Ora. Nek ngono genepe kowe ora dadi candi. Wah. Watos kabeh iki sak eneng-enenge. Nah, iki Bandung arep nguripke meneh iki. Ya atos kabeh. Iki awas kendangimu nih, ora gomen wae. Atos iki. Wah. Iki ya atos iki. Ki atos. Ki atos. Ora. Iki atos. Iki piye ya? Atos apa ora ya iki? Ora atos ya iki. Wah, iki atos ora iki. Iki nek tak tutuk ora jeblok iki. Yo wis, arep kok piye wae Jonggrang wong aku iki seneng karo kowe. Arep kowe wujude reci. Reca. Hah? Reca. Reca ki nek lanang nek wedok reci. Oh iya ya. Waton wangsulan pokoke. Arep kok piye wae. Wah, keringetmu Jonggrang, Jonggrang. Nganti tekan ndi njaluk asu tisune. Ndi njaluk Nganggo jarikmu wae, Mbah. Wah, ora. Wah. Oh, Jonggrang keringet kok nganti. Nah, ki milih medhun nek nggon irung. Nek nggon gulu. Bubar. Kok tak dilapi tenan malah. Meng keringet ora gelem munggah gunung. Dadian sing meneh, toprak kudu rampung kudu ditutup. Ya wis. Rek. Duk. Para pamirsa, Kakung Saputri mekaten menggah. Aku sing dadi yoga sak ndok pengen madang, ora percaya ora sing dadi MC. Bapak Ibu menika gangsaran. Urung tutuk le kene wis ngomong lho. Benjang kula aturi mirsani malih Bapak Ibu kanthi cariyos sing langkung gayung langkung nges langkung ngeres malih katuri mirsani malih. Menawi mboten menawi mirsani panjenengan kuntu badhe gelo, menawi panjenengan mboten gelo kula ingkang gelo. Nggih kanthi menika monggo karcisipun mboten larang namung Rp50.000 ngajak kanca-kanca. Bar dadi MC dadi tukang obat. Nggih. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Waluyo, Mbak Tati mesake nganti gebrobros, diselingi putra daerah karo sing saka Bantul. Nggih. Minangkani pamundhutan sing alus diaturke sik angenteni. Nggih. Sapa putra daerah? Mbak Iki mau apa? Ika Suyesti karo Mbak Ayu Purwolestari. Niku wau wonten gubuk asmara Pak Pri wau. Ah. Sing nyawer pinten? Valdesna wae lho. Nggih. Ya lu sing lagune yen liwat golek utangan. Kelingan. Apa sih iki dadine? Mbak Tati. Oh. Manut. Gubuk asmara riyen. Oh sisan le Mbak Tati ngadeg ya? Nggih. Ya sisan. Ya. Rati keringetan barang. Neng di ana. Ora apa-apa nyambut gawe iki sing total ngene iki. Sumuk Mak sumuk. Es teh. Ayo. Ya. Ya. Masuk nggih. Masuk.
Oh, ana sing kersake kudu dibawani ora ta ya. Kak, Ora apa-apa ti wong bawane ya ning Mbah Walu ya bawa kan mau ning nembang. cendhek kok le bawane. Ayo bawa, ora meng gondrang-gandrung. Meng dumak-dumuk wae karepe. Nek kon nyora entuk serak. Aku yakin kon bawa langsung sip. Kok tak dedeki sik apa piye? Kene. Nah, iki longgar. Terus Padahal nek wong jane wong ora lara kuwi nek etok-etok lara iso malah masalah mayu. tenan lho. Ora lara iki gaya-gaya kok. Iki jane. Nyingkar nyingkur Lirik. wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang wuri Iki kok anu lho, Mbah. Kendangane cara sragenan ki nek ra dijogate maneman lho. Asli kuwi. Monggo kendangane apik nek ora dijogati muspra. Ya engko men dijogeti penari sendrok nang jaba kene. Ana ta penali sendok nang jaba? Komplit. Jenenge Tresna Budaya kae lho nang kono. Piyayi 3 4. Halo, terima kasih. Ya, ya, matur nuwun Mbah Toni. Nggih, aduh-aduh Triwangi. Kayak ngombe. Apa kalah karo kluwung ngombe aku yo nang. Aku loro ngombe. Enak. Kecut. Tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Yo, di kendangi sragenan Mas Ben Mbah Waluya ben joget sisane gembrobyos. Kayak kudu nganti abuh. Ayo. Apane? Sing abuh apane? Wah ya joget ki mau nganti abuh. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Jogeti piye? Yen tak golek neng cagak gambar tulisan warna abang pada kasih sayang senang di gubuk asmara biyen kae aku anggap tresno tanpa bantal tanpa kosan bot abot ke taman asmara gubuk kae nyimpen wati wiwit biyen tumengkah saiki gubuk kae nyoba cerita
Mbah? Ketok emak ngono mak klothok-klothok ki apa to, Mbah? Aku gembel bajing semaput. Kok bajinge semaput terus? Kapan Bajing semaput iki opo? kapan le tangi? Angel. Angin. Biasane bajing kuwi nek semaput dilus-lus tangi. Ya nyong, ayo. Nang endi le saleh tak lus-lus endi? Wah, ora sosok ngono kuwi lho. Lah ngopo to? Wah, aku ki wis. Wah, aku gur ngelus bajing lho. Ora ngono aku. Sithik. Wah. Sithik. Ya nyong, aku ngawur. Tak lus-lus ya. Iya. Catatan sak jroning Mabur nek iki. ati. Datang luntur saya marani. Aku kowe dadi karma. Margo lare. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak keleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda kasih sayang jenenge gubuk asana biyen kae aku antuk tresno tanpa bental tanpa kosong abot-abote Aku pakae kepadritem Iwe tapi nganti kumako saiki Aku pakae kepadritem Ada ngawali nganti kakak trimo men bareng siji loro telu catetan sajroning ati agatan luntur saya merati aku kowe dadi garwa apa sampun gubuk asmara 500.000 wis sah. Nggih. Sapa-sapa mau Mbak Tatin? pripun Saka sapa sing mundhut saking? saking Kordes Oh ya. Karang apa iki? Kedung Pah jambut Ya, Pak matur jambut nuwun. Pak nggih Ya mesakake Mbah Waluya karo Mbak Tati dipleter terus. Gentenan diselingi meneh Nggih. saka putra daerah sapa Mbak Ika Suwesti karo sing saka Bantul Mbak Ayu Purwolesnari. Oh nggih Arep siap, podang monggo. kuning kena ngenteni ya kena monggo sing penting minangkani pambutan yo Pambutan, nggih. disepoti nganggo orang ngira Mas yo. Rangiro jebolan orang ngira Ika Suhesti. Kaya wong bingung. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Sugeng dalu Pak Dalang Mbak Ayu. nggih Wah, jan nyenengke. Iki pentas nang daerahmu dhewe, Mbak. Nggih. Ikan. Ndongake anak lanang, muga-muga Mas Gading yo gek enggal dangan. Amin. Lha Mbak Ayu. nggih cepat Tinggal sembuh Mas jangan, Gading Mas Gading. Iki mengko garwane Mbak Ayu yo takon mbajutke mayang ben ning sesi gara-gara
terus perange engko ben Mas Wahyu ben perang iki sak bobot sak timbang karo Mas Gading. Jadi ben rata ngono ya Mbak ya. Ki jadi judulnya Parade Dalang. Ora apa-apa karang ya dienggo nyelametke Mas Gading. Tur yang ngene iki dienggo ngetokke nek kanca-kanca warga laras iki mayang ya apik-apik. Nggih. Minangkani pamundutan ana podang kuning, ana angenteni sing tok pilih sing ndi? Apa yuk? Derek Mbak. Aku ya derek. Iki mau wis anu Ce, wis dandut-dandut niku ajeng diumbulke meneh napa ajeng diseloke? Ayo sing bobot sak timbang ya. Pripun podang Bapak kuning. Ibu nyuwun sing gayeng napa sing alus? Oh, Gayang. Nek gayeng apa? Kira-kira? Napa wau? Udang kuning. Podang kuning. Oh ya, podang Pripun, Pak? kuning. Napa Pak? Oh, pamundutan juragan Oh beras. nggih. Sik, tanteni. Tanteni. Ngenteni. Oh, nggih. Iya wong sing ngersake iki ya wis sing request iki ya wis nyawer. Mengko ndak delok pamundutan nggih. Di Sing penting kabeh pamundutan iso dipinangkani. nggih. Ya pelok 6 Dik. Bawane apa? Bawane apa nok? Pangkurinoso ya kena. Nggih, Rinoso. Ya Pangkurinoso. Neno, neno, semono kuwi. Rinoso saya rasa Sinden-sinden warga laras ki bab bawa bab swara ku ora bakal diragukan meneh. Yuk. Neno mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir ya ben rada gumyak sing bait pertama iki dilanggamke terus engko sing kedua dindangduke ya cocok Siap. ya ya
saya urung. Wis ra. Ora rampung kok wis mandek to, Mas. Aku urung ngopo-ngopo kok kowe wis mandek to yu. Walah. Yu. Ora apa-apa ngono kuwi sesa-sesa lek garap ra ya iso mengko. Dawang bagus lencer Kledang kae teko pranyata janjimu datang citra kelangan laut bisa saupama aja Iya. Ya, minangkani pamundutan meneh isih ana podang kuning. Ya, sapa? Ya ben dienggo tambah semangat. Bu Prastiwi dikancani ben digarap karo Mbah Waluya. Ya, karo Mbak Tatin. Ya, Sritru, Dik. Ayo, Bu Prastiwi ben dikancani Mbah Waluya karo Mbak Tatin. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Rasa dan dramalayaki Tata susila tati dapat uladang Mending iku sarungan Kudu tadi sana Kuring surabaya Kuring Kuring kabudayan Inu lajar
ra pedhok karo Sapa? Karo ibu. Denok Prastiwi. Ya saiki wis Denok. kepethuk arep ngopo? Ya ora ngapa-ngapa ya ming kepethuk yo mari kangene wong sing ra pedhok ya nduk ya. Mbok ora. Aduh kok Oh, golek sing rada peka. nggih, nah iki rada banter. Nggih. Rada banter ke, Mas. Aduh, nganyang. Apane sing banterke yuk? Iki lho suarane. Oh, suarane ya. Oh, apane kok kleru tampa? Ora. Nek Pak Walias rasa banter ya, Pak. Ra iso. Aku iki alon-alon kowe kadang-kadang cok ra iso apa meneh banter. Dadi wis lemah. Lemah lembut. Ya, Nggih, lagune iki mau dalu, Pak. minangkani. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Podang kuning takon karo penonton ngersake dibawani ora? Nggih. Bawani mboten? Oh. Sing bawa ibu nggih. Kok tatin aku ora oleh. Mesake. Ora apa-apa. Nggih monggo Mbak Tatin nggih kene. Mboten. Wong sing disuwun jenengan Mboten. kan bintang tamu. Kula pen adus keringet ket mau, Bu. Ora apa-apa. Nggih. Aku wis adus loh. Aja. Ayo Ben Adil ya digawe rata gentenan. Nggih, siap. Ya. Ibu bawa dikasih sama Prastiwi, Bapak Ora apa apian nggih Pak. Sunario ya. Oh iya Nah, Pak Lurah Pilangrejo ki ngefan banget kok nek karo Prastiwi. Oh, nek liyane ora do ngefan ya ora apa-apa. Oh dek ben kan nek Pilangrejo lho saiki yo. Matur nuwun nggih Pak. Nembus meneh to, Yu. Mugi berkah barokah. Amin. amin. nggih. Berarti sampean tanggung jawab kudu bawa ngene iki lho. Arep sing mirangke ning Pak Lurah mboten napa-napa nggih Pak. Lha kabeh iki midhangetke kok dadi Pak Lurah tok. Nggih, talon-alon tak bawa. Lali. Nadyan wujuh temong paksi. Kon bawa pisan wae nyerik-nyerikke ati. Lah piye, Mbak? Nadyan wujude ngono muni wujude wae karo ngeti aku to. Ora ngunekke jenengan kok, Oh, Pak. ya wis. Jenengan ora manuk kok. Lah apa? Kucing kok piye ora manuk. Alus manis nyangsam make wis suwe kan kula lono Posene ya dimanis-maniske. apane Ayo le meragakan nembang. Ini ora apa-apa muni jenenge menghayati. nggih leres Kok menawa sing do kepencut barang to Yu. wah ya wis ra ono ketok Oh nyatane Pak Lurah ya terus nyawer. ya ning Pak Lurah tok mergo nggih Pak nggih Ngefans kok ya. nggih ngefan to Pak oh nggih Fan. Yo seneng iki bahasa Seneng. diven Pak Lurah Nggih rada piye, rada. rada gayane kaya nom-nomo kae Oh ya cek ya enom. Pak ya Dasare sik enom kok. Ya iya. Isik tuwa sing mentelung ngetan kae. yo aku tok padake wit kok golek isi podang cenar Neno ipa bunga hatiku nyanding bisa kaget. Ngrungokke suarane Prastiwi tenan iki. Ler-leran. Wong ya kabeh ki iso sidhem mergo ngrasake Walah. suarane Bu Prastiwi ngerti-ngerti kok nggetak ya Mbah ya. Waneng sing nganti kepoyo-poyo lho mergo. bisa kati to
kalis ing sambikala. Le bawa. Wit bawane nganti purna kalis ing sambikala monggo ya jos. Yo, tembange yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang minder anggon. Iya, iya. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Yen nganti Yen sipun kangen tutup ati kepranan ora gajah aduh karya netra sansanali kae tak suwun mbok ajeng iki modang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen lakon dadi tuwek ora bakal atiku kekiwani yen sipun kang atiku Iya, iya. Iya, iya, iya. Esok awan awan ning omah wis ora krasan keluyuran Luyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang Mubang-mubang mikir anggonku goleki ora krasa Ora krasa iso awan nganti wengi kanembat Yen nganti liya kan nyawa gleang-gleang Yang tak sawang mencok ning nyopang keganjangan Kekancangan tak rindik saka kampung sarwi ngoceh Sarwi ngoceh He, he, he. Kali bencok wela kae Mele kali tak suwun Kok aja ning bodang gondes Modang kuning agawe pikirku kuning eret-eret Leret-ireng tak sawang tambah manis bunga Ibu bunga dadi tuwek ora bakal bakal hatiku kekiwang liyan yen nasib bodang si bodang andudut ati kepranan ora mendeng ora mandek atiku sansaya keprana dalem lakanane ikat tulute penuh ah ah Ngandel ora ayu bareng sampean nembang Kyai Semarang ana sing WA karo aku nomere rekening Bu Prastiwi pinten. Waduh, Yakin iki lho, aku ya terus matur mang transfer kula mawon mangke tak lempar ning Bu Prastiwi. Mangke aku goleki dadak takon sampean. itulah rezeki Itulah. anak yang solehah, Pak. iya betul diaturke matur nuwun karo Kyai Semarang Ya matur nuwun Pak Semarang. Pak Gempeng, Mas King Mas Gempeng bakule ronde sok nusul awake dhewe. nggih
Ya sampun, Pak. Nggih, matur nuwun. Engko tak lemparne sampeyan yo. Injih, Bu. Pelok, Mas. Dinggo penutup all sinden kecuali Prastini mesake wong Prastini wis ta. Nggih. Ayo disekoti nganggo anu Mas, bal-balan Mas. All sinden. Yuk. Iyo iyo. Iyo iyo. Lagune apa? Lagune dienggo penutup anu ya, ben awak dhewe ninggal katresnan ning kene. Oh, ngaten. Lagune ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nggih, monggo. Yo saka sapa? Yo saka Kendang kena, saka Celuk kena, monggo nderek kanca-kanca. Halo. Yo, piak. Ayo. Ayo. Goyah goyah, rakata goyah goyah, rakata goyah goyah. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku sliramu ora krasa aku kudu sambat